Mas Banca. Kang Mas Banca. Loh. Kok sampean cai? Apa sampean jamis mati? Kok mati piye to iki kece urep lho. Di ana ing alam donya. Lah rumongsaku ki aku wis nganyut tuwuh sak lumebu ning jroning bengawan. Nyoba kuwi dikaplengi dhewe kuwi raine. Sing banter. Meneh banter meneh. Mbok kowe wae. Yen aku isih percaya, aku isih urip. Rene wae. Mentas kok. Moh jek adem. Rene ya, mentas kok. Iki aku isih urip to. Isih. Rumah sak aku bengawan iki. Ya nyet kali ning isih urip. Loh, telas kabeh to? Jero to. Lah kok iso wong nyeblok bengawan kok telas e jero to kuwi carane kepiye? Dalahmu ning plastik aku ngene. Dadi sing kene tok telas. Awakku lene kan ngerti. Bejo kemayangan aku bisa pinanggih kowe lho Kang Banca. Ono apa? Aku mbok ditulungi. Aku ki ya wis arep kena pidana. Aku ki medhotake jala. Aku kudu mati ning dalah kersaning Gusti. Aku sing diparingi urip luwih ujeng. Lah terus aku kudu nulung kepiye? Iya, aku ki lho ing wektu dina iki lah aku ki didosta. Karo Adipati Klono Raja. Kowe iki dicolong? Iya. Sopo? Adipati Klono Raja. Sopo wi? Oh, Adipati. Lah perlune kowe dicolong di nggo apa, Cai? Kok dinggo ki apa aku ki klambi lho. Lah aku mau bar nyuwake sutra e. Ya aku ki arep dipek bojo, aku ki wegah. Banjur kekarepamu? Lah iki aku wis gawe karti sampe kok to. Ya. Lah iki rasukan iki nggoneng. Terus? Ya aku tulung ana. Aku kudu nganggo kuwi. Iya. Terus gawe sandiwara kepiye? Kowe anggap sandiwara ketoprak. Nek iso basa Jawi wae ya. Kowe kok ya nyengenges wis. Kok wis ora usah kakean tetakon lho. Iki tagem. Kok yen wis kowe tak daku dadi garwaku ngono piye? Iya, kene pinter. Pinter wong maca naskah. Ya. Yo. Terus iki agemane Kanjeng Ratu mau. Iya. Tak nggone yo. Iya. Apa ora nggone? Baleske wirangku. Rumangsane apa nek wong cilik pateni kudu dipidana. Nggih. Kok malah aku mbok getak-getak? Aku dhewe ya kaget. Aku ya kaget. Iki nang ngene pis. Nang dhuwur. Heh, nang dhuwur. Iki dhuwur. Iya. Oh, rumangsaku. Betokmu tutu uncal. Uncal. Iki ketoprak. Oh iya. Iki ngene. Ya. Aduh. Nyocok. Drop. Terus di mana? Iki. Iki kemana? Iya. Iki kok aneh pempes sebar? Gimana? Orang tengah. Tapi ya. Tiger. Aku jadi ratu ya. Jadi petik we ketembak. Iya. Iki kene, iki kene. Iki ratu aneh. Oh iya. Apa kowe saiki sambil nuprombe? Kok komplit men sake iki. Oh iya, terus kuwi ngerti ta bolongane? Iya. Engko aku apa lambune? Ambune keringete sing nganggo iki lho maksude. Aja duwe pikiran sing aneh-aneh ya. Walala bakute mencorong kaya ngene. Engko dhisik ora streaming to Mas bojoku nek ngerti gak cemburu. Aja muni bagus, kuwi tegese pinter nah karo aku. Aku wis ngluntung ya. Ya aku ngerti. Aku ya ngumpul nek
Cahyu. Ngartaji. Sen gede pangapuramu ra iso entuk iwak. Iki sapa iki? Ditepungake. Ora takon kowe. Kanthi aku priyo ae. Lah tok rayaku. Eh aku takon Sekartaji. Sekartaji, kowe kuwi calon bojoku. Malah gandeng peden sawah kaya ngene iki. Aku buat tanding-tanding nggih karo menungsa kaya ngene iki. Lho iki ganteng lho. Hahamu. Sik. Iki ra sandang aku to iki. Iki ora gacungune ning pancen kuwi wekku. Ditepungake iki sana. Surti kanti. Kamu ini apa? Sekartaji. Aku garwane Sekartaji. Kowe jane wong waras apa wong edan? Lho, sandangan kaya ngene aku Ratu Gong Binathara. Nek kowe garwane Sekartaji wong bojone dhewe kok jenenge ora ro. Iki mau bar ketangkep. Dadi urung ijab. Oke? Sekartaji. Yen ngono cetok kowe nampi alus karo aku. Kowe njaluk bebono ning nyatane bareng tak turuti kowe seneng karo rangkong hidup kaya ngene iki. Sopo kowe mau? Aku Panji Kamandoko. Lho, eh. Kok iki apa? Hah? Panji Kamandoko iki panji saka ngendi? Anu mbaki. Ya tak urus-urus. Kowe iki yen ngomong ke bojo karo mencap-mencep. Coba kowe iki mangapun. Oh, ora mboten wonten untune kawas. Oh, yen ngono kowe isih bocah to jane. Lho, pancen aku isih muda, nom aku timbange Gunung Merapi. Banjur kowe iki kapan nopo? Sekartaji tak jaluk. Ora sah guyu. Patute to Mas, ngaco yo. Guyu padha ndek lambene ora. Sadangane gorene kuwi wekku ora bisa. Yen kowe arep maeka karo bocah wedo niki aku sing ora nrimake. Lho. Yen kono kowe wani karo. Arep ngopo? Arep ngopo? Eh? Boten lek. Lek piye? Iki Bupati Gong Binathara saka Kabupaten Pundak Payung kok lek. Rumangsamu yen kowe wis nyetok amarah ngono ora ngundurake kawanenku. Weh. Senajan kaya ngene iki. Sinuwun. Sinuwun. Oh iya. Mundur. Rumang samu nek nganggo rumpi abang pating kerlep bagusi njur ora ono sing wani karo kowe ngono. Aku ora teges kok umuk pancen aku ki ratu sing lagi digoleki lokasi. Kowe ratu sing lagi digolekke lokasi. Yo, tegese kowe ora duwe palungguhan. Heeh. Yo aja jujur-jujur ngono ta. Lebih baik jujur daripada berkata bohong. Kae calon garwane sesembahanku. Tak jadani ora kena. Mergo iki calon garwaku sing sesuk arep mangkat umroh. Heh? Arep mangkat umroh. Jabang bayi. Umroh iki kok ngono kuwi. Sesuk tak plastiki. Heh. Dadi di portable.
Ayo dah. Nuruti lambene kae ra ono rampunge. Ora ono rampunge. Bekel mawon. Saiki rampunge cara wong lanang, cara satriya. Manuto timbang rekoso. Jagno dadamu bukan janggamu. Hei sik, jaga kok dibuka. Oh, tekel mawon. Sik. Kowe iki nendang yo nendang ning ora nggon kene iki. Hop bes bes bes. Waduh. Otong bocahmu maju. Tak ladeni. Ayo. Ngaro dadamu tampan ana pusakamu. Kuwi pusakaku ya kuwi ya. Dirangkake keplorot aja anu lho suwir. Wis kuwi pusakaku aja mbok dudut lebokke. Wis aku ngaku kalah. Kowe janji. Aku. Iya, heeh. Yen pat mangkono. Iso nglebokke apa? Apa ora? Dik. Iya, sayang. Tolong masuki. Piye, sayang piye? Oh, iya. Ora. Ampun. Ketoke cilik mripate jebul yen apa ya mentala. Mergo luwe, ngerti ora? Wah, kowe ngapusi wong kowe mau wis padhang. Mulane aja sok nyawang mung wujud kang sepele. Kasekten sing buktekake. Dik masukin dong. Iya, sayang. Kowe anak-anak ki manjur kaya apa? Sik, kowe mau jenengmu sapa? Aku Superman. Panji Remeng. Oh, sampean Panji Remeng. Nggih, pokoke ngeten kula pun kapok kula ora wani karo sampean. Ora bisa. Aku njaluk sumpahmu. Yen pancen kowe teluk marang aku, kowe kudu gegendingan sampun teluk rumaksane. Iya. Aku dudut wong ora iso balekke kowe kok dudut wae. Sayangku. Iya, sayang. Masukin lagi, dong. Iya, sayang. Keri. Apane? Iki lho, iki nyocok kene iki lho. Aja rono. Duwe panduga kang ala. Kowe teluk karo aku? Teluk. Kowe dadi andanku. Saiki ngluruk jenggala. Ngluruk. Aku ning apa ngluruk? Hah? Ono apa ngluruk? Anu bantuan bansos. Wong jenenge kowe iki kamulaku, yen aku kepengin brontak ning jenggala, kowe kudu melu. Oh, tegese kon merangi ngono to. Yo. Sing cetho yen omong kuwi ya mergo ra dhe untu dadi omonganmu ora pati cetho. Anu yen kurang cetho. Sik, intine iki saiki dadi bocahmu kabeh. Kowe dadi palaku. Manut. Yen urung cetho engko tak WA. Wis. Rene sampean saiki dadi bupati, yo kula dadi andian sampean. Yo, yen perlu negara sekudak payung tak pasrahke sampean. Matur nuwun. Nek bojoku ampun mangpek. Hah? Bojoku aja dipek mung niku mawon, mung terus kabeh diratani bojone dipek kabeh. Iki mung nyewa. Lho kok nyewa pripun? Sampeyan iku ngapa? Yo. Kon sampean iki yen menteleng malah kaya iwak nduluk niku lho dadi gedhi kok. Yo kemaki men mau meneng wae lho. Saiki kowe dadi andanku. Siap. Gebuk yang jenggala. Ayo ngono. Ayo. Wah. Monggo nderekaken. Thank you.
Mas Panji Kalang. Nuwun sewu Kang Mas Panji. Kenging menapa panjenengan rawuh ing papan menika kanthi mbeta sak gelaring papan para prajurit? Kenging menapa kepiye? Apa kowe iki ora mangerteni kahanan dina iki? Perkawis ilange Yai Panji. Sapa? Ilange Yai Sekar Taji. Diajeng Sekar Taji. Iya. Jenenge wong panik. Wong jenenge pikirane gegengi. Nesu oleh apa lali oleh. Bagus. Panjenengan niku dangu boten pinanggih kalen kula petuk pisan kok gejak guyon sampean kuwi. Aku ki mau saking pikiranku ki mabot. Perkawis icalipun diajeng Sekar Taji kula sampun mangertos mila kula ngantos kedarang-darang wonten papan menika kula madosi. Wonten pundi condhokipun diajeng Sekar Taji? Nek ning kene ora ana, wis tak ubengi kabeh karo kulo. Panjenengan menika dumugi men papan menika? Wigatosipun golek Yai Sekar Taji. Oh, madosi dumateng Yai Sekar Taji. Lho iya. Lha menawi katon monggo dipun padosi sesarengan kalan kula. Ayo ngono. Ayo. Duh, nun sewu menika. Sajake Sang Prabu. Kowe nggo prajurit tekan kene lho. Kenalan sik to, Mas. Ratu iki patih ratune iki kok iso. Ratu potongane kaya babu. Sik sajake iki sajake enten wonge dananyarana sajake. Ora malangkrik kok kedhuwuren kaya walang malan. Sampeyan nek kok sik sapa jenenge? Iki ratune iki. Ratune niki. Ora ana untune. Kabar no. Sopo? Aku. Superman. Cepet kok sampean kok aku kok mandek suwi. Aku kuwi ngapalke tekku. Aku Kapten Amerika. Lap. Aku Panji Remeng sing duweni kraton ngendika ternopo dak payung. Payung nganti tekan Banyumanik. Lho kok tekan Banyumanik? Banyumanik Semarang. Jam ayo wis Semarang ya. Lho. Kuwi kraton. Kraton kuda payung. Banjur karepku. Kepengin ngerangket ratune wong Jenggala. Ngerangket ratune wong Jenggala. Yo, kowe kena ngerangket ratune wong Jenggala wis gemblundung sae Panji kalah. Ora sangat maju. Kowe kepengin gemblundung sirahmu. Yo, ora perlu kowe kujaku. Maju perjuangan.
Thank you.
sang prajurit. Maju. Singkir kae. Aku gelem sumingkirin wis sempal bau kananan kireku. Jenggala wenehke ratu gosiku. Bakal tak wenehke saku gemblundung sirahku ning papan kene. Ayo candon kowe. Woi, aku dengan gue kok umur apa-apa. Senengan iki. Pakde. Yeah. Mulai. Aja gedhe sirahmu. Aja kementhus. Watekku perkara kowe iso ngalahke prajurit. Kowe wong tuwa arep golek apa? Ha. Yen kowe rumangsa sekti atos balung alat nyono kono senjatamu tak buka dadaku. Sumbar moga dene bisa dilat po si abang. Ya Milio, mati ngatek mutiar, mati ngatek. Ora apa-apa. Mata bro. Milio. Kok menawa pengapesane ning kono? Jebul ora. Kowe pisan. Pecah Kang Mas. Pecah. Tenan nampak lho iki. Ayo, mong semono kancing gawe soblakno dadamu. Ayo. Tak uyuh dhewe. Hei. Hei, rangsek. Mong kaya ngono kuwi. Mong kaya ngono kacekenmu. Kamas, macet kamas. Wong Jenggala. Malah